Bar. Om Barbar. Cangkemmu mbok sing ndi to? Apa boleh bojoku? Wae. Kayane seneng era-era ngabdi. Cak dolan wis. Apa ya? Apa? Kayak apa? Kayak Kayak apa? pasir. Pasir apa? Tenanan iki. Ora. Kita angkatan. Kok kowe dicoba sik ta, Pak? Apa salahe? Wong jare sak angkatan 3 juta, timbangane nganggur ning omah. Trek apa kuwi? Trek double apa trek apa? Engkel tok. Tenanan lho ya. Tenan, manut percaya karo aku. Kamplengi lho. Tenane, aku ora ngapusi iki tenanan. Wis, yo, motore kaya apa? Piye Jul? Sing di treke? Tak ono kene sik. Jikok kowe teko. Tenan lho ya. Yo, jangan ndi-ndi. Kene. Nanti sepur wae. Kalau tanggone dhewe lho, Pak. Minggu kan kakak-kakak di sana. Yo kabotan lho, Pak. Ora apa, malah. Kapan? Diyul terkeyul. Nah iki lho. Maksudmu piye koyo ngene iki? Ya suruh ngantek medrok buang tak kowe. Kurang ajar ya kuwi. La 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 la